Oke. Kita tanya-tanya dulu. Oke, bahas apa kelasmu? Bahas tentang Bimo, murid yang patuh kepada guru. Temanya Bimo, murid patuh kepada gurunya. Judulnya. Oke. Mau mic-nya lagi? Oke, kita tentang kelas 8J. Rakyat suwe Barata Sena waktu mekaming sairine ngono Tigrasara. Nah, jagat lentu wajo ing batas nyuwun marang asane Gusti Wedi. Gunane ngono lho, ndae. Gusti, kula nyuwun diparingi keselamatan kembali golek marang Gusti Suwe. Ayu, angin lan dunta kawicara nang Gusti. Ayu mesti kudu ngono. Sigo, ajangkah lho yen ora. Selamat
Jare guruku ana ning ngene. Mm-hmm.